Luwe nah, iya. Laper, perutmu lapar. Perutnya lapar. Dan apa tambah njaluk pangku lho. Ambil panganan. jalan nih Pak. Gimana? Ya itu mal dari mau ya. Kak wong sepedaan mau modon rono. Modon rono. Pus. Aku nggak punya maem. Apa kon iki, Pus? Gak kenal kok moro nyeruwo ndolae lungguh. Gak mulai. Yo lek kenal gak kenal kok nyeruwo ndolae. Walah. Nanti kena ngomong, jangan ngomong sing putih ku. Kira tahu kon. Padahal wong asing ngono deh yo. Minta mam. Iya. Luwe Pak arek iki. Oh nyusoni lho, nyusoni. Sampai susuwe ngono. Sakno iki. Susuwe sampai garing. Nemen Pak luwene. Ditukokno apa arek iki? Ya ampun. Lapar ya. Alah kon kok nyedaki aku sik Pus, aku gak tega ndelok. Kok ana wong dodol kan? Ini jajan apa, Pak? Gak ada jajan. Kak. Iya, lha awake dhewe modon rono lho Pak ambean. Kaya wong iku mau. Ditukokno apa sik arek iki sego ta? Njaluk mangan arek iki, Pak. Ini dikira panganan nih. Sakno. Malaikate iku lho nek Suryati mara ngono lho. Iku mbak iku nggawa apa iku? Saya tak tukokno Pus, sik Pus. Iya wong-wong pada istirahat kok kene kok. Anak iki kok istirahat kene. Pus. Delok ta Pak sanoe. Ini ngerti dia deh. Kira panganan. Ngerti ya tak gawakno kon mau Pus. Niku sakmono akeh. Pegel. Ngencene pegel ya apa maneh. Gak wong dodol, gak wong istirahat. Awake dhewe teko. Kabeh. Dek, ngriki mboten enten tiyang sadean ah. Oh. Nggih. Kucinge lho kelaparan kucing. Sampeyan duwe jajan ah? Sampeyan gak ada jajan kedhi ah? Kucing sakno. Lah nggih, iki lho kelaparan ngene. Ana warung ya. Warung ngene iki. Nggih. Alah kon niku Pus saknoe. Susuwe lho sampai garing, anake mati palingo. Urip pondok kampung ah, cek kon nek mangan urip nduk ngene ngene.
Ngerti dikandani ya. Sik tak tukokno dulu. Tambah lungguh nduk sikilku ngene, Pak. Eh? Saya pakai helm golekno panganan arek iki. Pangan opo, Pak? Ala wis tukokno sego iki Pak opo ngono? Jopo ku nopo? Gede ku. Karo warung. Cek pus ya, entenono kene ya. Bu, Ojo. gak ono. Ora ono Kak. oleh karani. Iya. Tapi kono nggih. Nek gak oleh wis. Ya kuwi. Nemen kon iku wis gak gelem ngale. Borongan iki melok pemborong. Ora gak diawasi yo. Iya. Balik. Iya. Dadi amen muter rono, Pak. Muter rono. Sano. Ya apa rasane wong ngelak luwe haus, lapar. Mana dalan. Sik pus. Tak tukokno ayam geprek. Sik tak belino. Ya tak belino ya nak ya. Kasihan kok ya dikintili kucing aku. Sik pus. Sik tak belino ya. Ngerti, dikandani yo ngenteni ku. Ambil yo.